Ketoke nek cara berpikir wong Islam saiki iki, ya. Nek Kanjeng Nabi traweh pisan ning masjid ku pas loro watuk. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketoke mergo kuwi sunah Rasul. Kabeh sing ngomongi traweh kudu nganggo watuk-watuk. Uteke ngono kuwi ta ketoke? Iya ta? Ketoke ngono kuwi uteke wong saiki. Terus misalnya Kanjeng Nabi kademen. Suka ngomah nang masjid kademen kira tuh ngene. Nah, saiki kiai-kiai arep ngimami salat traweh, suka ngomah langsung ngene. Iki uteke wong saiki ngono kuwi. Utek bluluk kuwi jenenge. Utek bluluk iki durung degan, durung cengkir, durung klopo. Nek wis klopo kuwi kuwi ngerti iki urusan batok apa santen, apa sabut, apa blarak, apa gluku. Kan begitu. Aja urusan gluku diterapkan nang santen, aja tema santen kok terapkan dengan kriteria batok kan gitu. Nek sembuaran dicampur aduk dadi siji iki mung meroh Kanjeng Nabi watuk dianggap sunah. Kanjeng Nabi mangan kurma nggo diriji telu jare sunah Rasul. Ayo nek kurma. Nek mi godhog. Sok apa meneh? Modar apa kowe? Apa meneh kok ajaran katok diketok meh dengkul ngono kae. Ora ana ajaran iku. Yang ada ajaran aja sombong, aja ngetok-ketok kelemu sugih njur kaenmu. Memanjang ke sana kemari. Kuwi kan ngetok-ngetok kok nek kowe iki umuk, kowe iki sugih, ora penak karo tanggamu sing kaene ming sithik. Mulane nek iso kaene iki cekak wae, gitu ya. Bukan soal kaennya, tapi soal aja sombong kan begitu. Nah, terus sing dicupuk kaene lak ngono. Asbi meneh. Nyenengke ning dunya iki nyenengke.